Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama Mas Riko. Wih, Mas Riko memakai berungan apa ini? Kodok ngorek. Wah, kodok ngorek. Terus ada Mas Aska. Mas Aska memakai berungan wah, singa kecil. Terus wah kelegian nih guys. Ada Mas Henip. Mas Henip memakai macan. Memakai Macan. Waduh, punya tahu nip. Susu pancake. Ada Mas Abdul. Mas Abdul memakai berungan buntut macan. Terus ada Dek Jihun. Dek Jihun memakai berungan hiu. Terus ada Mas Farizi. Mas Farizi memakai berungan berungan hitam. Dan ada Mas Rama. Mas Rama memakai berungan telon merah. Ya saiki dipakai Mas Aska. Ya Kak dipakai Kak. Wes yo Mas Aska duduk. Yo Mas Rama. Berita kedepan. Kabar duduk dumateng Moro Piarso, kejawi saking Moro Parogo, ampun lumebet dhateng ring. Ampun lumebet wonten sak lebetipun ring. Keranten panggenanipun inggih radi sumpek nggih. Ampun mlebet wonten area pentas jaranan ring. Keranten panggenanipun winates. Kersanipun Moro Parogo saged lumagange karya kanthi sae ugi kanthi leluasa mboten mekaten. Pun kawigadosanipun kagem para pamirsa menika wonten berita penemuan sebuah HP. Monggo ingkang HP-nipun dumawah semoga saged dumateng Datura Mbak Putri utawi Widowati menika nggih wonten panggung semoga saged datang panggung. Yo duduk yo Mas Rama. Yo Mas Abdul karo Mas Henip.
Nip. Abdul dikelok sithik, Dul. Jiun duduk tahun. Riko duduk. Kok berisik lah. Wes yo duduk yo Mas Denip. Ayo Mas Farizi. Duduk. Mas Farizi. Abdul, defile putih ambil lo. Tolong. Jihun Riko dipakai. Sumikira saka sak tengahing papan panggonan kene. Ngerti yo. Yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumikira Jihun, alas gagah wati. Kok malah Riko. Begini re. Masuk. Yo Mas duduk Mas Farizi. Ayo saiki Dek Jiun karo Mas Riko. Ngerti. Oh duduk berungan. Iya. Engko gerek intokmu piro? Yo duduk yo, duduk. Ayo Jiun. Guyon wae. Dek.
baru jam 2. Setengah 4 biasanya. Terus sampai pergi. Oh, pedolan. Kowe apa wes tak kasih uang. Nah, wes. Yo. Ayo wes Dek Jiun. Nah. Oke guys. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe. Dadah.